kula lagi mikir niki Bu. Pak Abdul Khalik niki kerjane nang Jakarta. Balik maring bala pulang wetan kan paling sebulan sepisan, 2 bulan sepisan ora mesti. Lah kok sekali duwe hajat sing rawuh akeh nemen, Masya Allah sekitar 2.750 padahal Pak Abdul Khalik jalan serawung nanggone bala pulang wetan, tanggane hajatan ya ora kondangan. Yang kondingin bojone kondingin sabar. Tanggane ana sing sedo ya ora takziah, anak kerja bakti ya ora melu, anak arisan RT ya ora melu, betul. Tapi kok sekali duwe hajat sing rawuh akeh, nyong yakin ke Pak Abdul Khalik duwe amalan. Amalane nopo? In ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Kita orang ngerti. Bisa jadi Pak Abdul Khalik walaupun adoh sekang tanggane, tapi nang Jakarta kerjane jujur, rezekine halal, apik karo pekaryawane, apik karo masyarakat lingkungane, sehingga sekali dheweke nandur apik, hari ini panene apik. Sing rawuh kathah sanget kados kala wau Ustadz Nuridin Maksum ngendikaaken, sing rawuh kathah sanget siji wong ke diintili 1 malaikat. Ndongakaken sareng kali hajatipun Bapak Abdul Khalik niki tandane warga bala pulang memang semangat guyub rukun lan tiange semangat ibadah. Tepuk tangan dingin go bala pulang wetan sing keprok utange lunas kabeh, sing amene banter ketara utange akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Niki nek panas-panasan umpek-umpekan ra keduman snack jajan, berarti ngajine rasa suwe-suwe ya. Sing suwe sampai jam pira? Nggih. Orang bayari ku campur. Sampai jam 5 sore, berarti sholat asare 5:30. Ya Allah, modele wong bala pulang wetan. Sholat asar 5:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Nanggap mumpuni niki Pak Abdul Khalik nunggu 3 tahun. Jan kawi tanggane meteng babaran nganti meteng maning. Bareng nyong tekan kene, Masya Allah jebule tak pikir-pikir nanggap mumpuni danane akeh. Panggunge duit, layose duit, sound sisteme, rebanane, seneke, dukun pengsunate, mumpuni, oke dewek. Kilah arane wong tua demi anak ora ana bedi anak-anakna. Nggo pendidikane anak ora ana ben dadak diutang-utangna. Mung kadang anak ora ngerti. Betul Bu? Mulane Gusti Allah ngendikaaken al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan nang alam dunya. Jenenge wong tua kowe ngerti. Wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Laras. Anak wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Modele wong bala pulang. Mulane maaf ya, jenenge tiang sepuh niku ngerti jebule anak iku mung titipan. Anak mbok akeh kaya ngapa, di masa tua paling mung wong sekeloron, Mbah Kakung karo Mbah Putri. Betul Bu? Mulane jenenge tiang sepuh ketitipan anak niku namung sekedar dititipi rejeki
karena tiang sepuh niku pas lagi njaluk karo Gusti Allah sekedap wireless yang lain, mic yang lain boleh dimatiin nggih ngapunten. Terutama MC ne mic-e di off mawon. Niki karena volumenya dialitakan sekedik boten napa-napa Pak. Karena kita di tengah pemukiman pasti niki sak menten kathah tiyang saestu nyun pangapunten. Saya mewakili Pak Abdul Kholik kalian Ibu Hani Ulfa nyun pangapunten. Beliau sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh sampai melebihi kapasitas dados jenengan sing ora keduman panggonan, ora keduman snack, sempet-selempedan, umpek-umpekan. Saestu kula nyuwun pangapunten ikhlasnya nggih Bu nggih. Nggih ngapunten sebelah tengah kene. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora keduman. Mulane kondangan. Empun wingi ke pengajiannya sakniki sekedap ya. Tadi saya sempat agak miskomunikasi kali Banser Linmas kali Garfa. Soalnya ngapunten ingkang kathah pas kula nembe medal saking mobil sakjane Linmas Banser kali Garfa. Garfa niku gadah fatayat Banser wedok Bu. Niku niate ya pingin mengamankan kersane mumpuni nggone mlaku kuwi rada aman. Kula niku sakjane mboten masalah kula nggih biasa. Cuma nun sewu sanget Banser, Garfa, Linmas niku harusnya Garfa tangletrin. Mbak mumpuni ngersake salaman napa mboten? Niki kondisi jamaah niku kathah sangat sing rawuh sing hadir. Harusnya Garfa ketika kula medal ditangleti kersa salaman napa mboten. Niki tiange rada kathah. Nek kersa salaman berarti kula antuke ngawal tak gawe pager betis. Bukan Garfane niku malah ganduli kula. Salah. Usak menten kathah tiang Banser Linmas panitia damel pagar betis. Kula saged salaman kali jenengan asalkan kene niku wau saking keamanan niku pagar betis, mboten pagar betis terus karo ngintil. Malah rokenya dicincing barang iki. Kipat-kipat nah. Mending cincing selesai keduwuren. Ki soalé bokong kudu duwe bojone nyong. Jadi sedikit informasi kangge Garfa Banser non sewu. Banser lanang mending gawe pager betis. Wong kula pun kali Garfa. Kula nggih mboten asisten. Jane kula pingine yo salaman kabeh. Justru nek tertib ngaten niku Banser gawe pager betis kula malah saged salaman siji-siji. Tapi nek nimbrung-nimbrung kabeh wala ngaji kok kaya tawuran. Pancen kula sentak Linmas sepak jenengan bajan dorong. Jenengan nang mburi wis cukup gawe pager betis bae. Sing nempel karo nyong Garfane ora apa-apa lah ditempeli Garfa nyong. Ora ditempeli Garfa ora apa-apa. Ning sing akhire ngapunten ingkang kathah niki saged kangge kula panjenengan sedaya ngertos ben Banser ngenjing malih saged pirsa. Yang kedua, hari ini Pak Banser matur nuwun sangat, tapi ya tepuk tangan dulu dong buat Banser, Linmas dan Garfanya. Matur nuwun telah mengamankan pengajian hari ini. Ora bayaran, ora gajian, poro-poro bayaran gajian. Banser kuwi kadang rokok biar metu. Melas banget. Dados ngapunten ingkang kathah, mungkin Banser panitia ataupun Garfa Linmas bisa jenengan mboten teng mriki tapi teng wingking matur bahwa mpun mboten saged mlebet wonten mriki. Maka silakan yang belakang tidak usah dorong karena mriki pun kekunci. Pokoknya ngajeng kanan kiri tengah niki pun penuh. Dados pun boten saged ngapunten sangat sing teng wingking untuk maksa kepingin meriksani mumpuni. Walaupun Anda tidak bisa melihat rainya mumpuni, rainya. Nek karo awake dhewek ngucap raiku ya ora kasar. Ora kasar karena maring awakku dhewek sing kasar ki raimu. Nyong kan awe contoh. Nek aring awakku dhewek ngucap raiku mboten kasar. Nek kula nyebutaken teng jenengan minimal pasuryane jenengan, wajahe jenengan, ora raimu. Nek raiku ora kasar karena maring awakku dhewek. Jenengan boten saged melihat raiku, ora masalah. Sing penting suarane jelas. Ngaten nggih? Saya harap Banser atau panitia saged teng mriki khusus karena niki nuwun sewu sangat rada padet sanget.
Jadi ada panitia yang untuk menghimbau kersane saged lenggah ben boten kawit wau salah-salahan otos-otosan. Terus monggo kula ngajine santai kok sampai jam pira, Pak? Sampai jam 5 sore. Kan geragas banget ya wong kene ya. Nggih monggo saged kali diatur Pak kersane boten ribut mawon. Ajeng ngaji kepripun nek ribut mawon. Monggo kali diatur. Kali ndonga nggih Bu nggih. Supaya niki sing wonten mriki saestu saged ngaji kanthi fokus sedanten. Kita ndonga setelah Ramadan selesai. Walaupun Syawal pun hampir selesai, kita ndonga njaluk karo Gusti Allah mudah-mudahan puasa kita, salat kita, zakat kita, ibadah kita teng bulan Ramadan ditampa karo Gusti Allah. Allahumma amin. Doanya Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana wa firlana dunubana wa kafir sayyiatina. Ampun saged napa dereng? Dereng. Ya wis, saya yang memulai dulu, makin jenengan terus mengintili. Ya bahasa Jawane kan ngintil, berarti bahasa Indonesianya mengintili. Keluarin Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana wa firlana dunubana wa kafir sayyiatina. Kinten-kinten gue tekan ngomah mengko kelalen ora? Ya wis. Dadi kin jenengan gone ngaji statusnya tulen, metu terus kelalen. Nah, ben mboten kelalen. Biyen niku wonten wong suku Badui Arab lagi nembe belajar salat. Tapi ternyata gone belajar salat jumlahe rakaat keliwat-liwat. Duhur 3 rakaat, asar 2 rakaat, maghrib 4 rakaat. Keliwat-liwat. Akhirnya Sayyidina Umar terus ngeritik, wong suku Badui kan seneng seni, seneng karya, seneng budaya. Jajal ke gone ngaji ngapalna jumlah rakaat karo dilada, dilagu, dilirik, digawe nyanyi ora apa-apa. Sing penting gone nyanyi aja karo jogedan. Bapakku NU, ibu muslimat ning karo joget nang TikTok salah. Sholawate ora salah, jogetane sing salah. Terus sing akhirnya suku Badui terus gawe lagu, masalah ngapal jumlah rakaat. Alhamdulillah niki adek kula niki Ananda Abdul Razak Akbar ternyata tidak hanya berprestasi di bidang olahraga. Wau kula anglet cita-citane pingin jadi apa? Pemain bola. Aku terus tapi sing penting mondok dingin, lebar mondok mangke kanjenengan karo ngejar cita-cita ben dadi atlet sing soleh, bocah manggut-manggut. Terus tek sangoni barang nyemil kondangan. Lah iya, di kondangan nih bocah kan seneng, Bu. Lah tek tangleti mali, selain olahraga seneng apa? Aku alhamdulillah wingi nembe juara lomba sholat, tepuk tangan dingin. Lah sholat kok dilombakna? Kan mengapresiasi anak kecil. Biyen zamane Kanjeng Nabi niku malah pernah lomba sholat juga. Lomba sholatnya hadiah adalah sorbane Kanjeng Nabi. Walah, sahabat niku pada berlomba-lomba. Syaratnya nggone sholat, endi sholat sing paling khusyuk. Hadiah sorbane Kanjeng Nabi. Iku kelasnya sahabat. Bocah-bocah cilik pada derek lomba. Namanya mbiyen nek zaman kula SD niku ada MAPSI. Mata pelajaran seni Islami. Kebetulan kula niki alumni saking perlombaan MAPSI mbiyen pas SD, tingkatnya tingkat sekolah. Sing wontenaken niku sekolah. Alhamdulillah tekan provinsi. Lah niki adek kula nggih ternyata Ananda Abdul Razak juara kalih. Tepuk tangan dingin.
derek seneng akhirnya tertakoni maning nek senenge bola fan internasional sampean milih klub apa Barcelona, MU, Liverpool apa jebule jawabane Real Madrid. Wih lah jos banget kembar karo bojone nyong. Bojone nyong dilalah seneng bal-balan, aku dadi penjaga gawang. Tak takoni maning, lah anggere klub Indonesia seneng apa? Ternyata piyambaken jawab Persib pada maning karo bojone nyong. Akhirnya langsung miki nyong takon alamate Bu Hani Ulfa, ternyata mriki bala pulang RT 9 RW 8 langsung arep dikirim kaos bal-balan maring adik kula Ananda Abdur Rozak Akbar. Kasih karo sarunge barang. Ajak lalen dongane Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana wahfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Bukan mengko metu terus kelalen dinada ora apa-apa. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Bareng-bareng Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Ya Allah mugi-mugi panjenengan kersa nampi salat poso ibadah kula dosa kula dipun ngapura. Salat poso ibadah kula dosa kula dipun ngapura. Donga bareng Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Ya Allah Maha Pengampun jembare rahmat kula suwun saged salat lan guyub rukun kula syukur lan matur nuwun. Saged salat lan guyub rukun kula syukur lan matur nuwun. Dong Allahumma taqabbalna siyamana qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Ya Allah kula nyuwun rizki jembar wong kang sabar. Ananging wong kang nakal moga-moga ndang cepet sadar. Modar nembe bewingi njaluk ngapura bulan Syawal. Nembe njaluk ngapura dosa maning. Ora modar, sadar. Tak ulang. Ya Allah, kula nyuwun rizki jembar wong kang sabar. Ananging wong kang nakal moga-moga ndang cepet sadar. Ananging wong kang nakal moga-moga ndang cepet sadar. Allahumma cepet motor ke bapak ke
sing rambutnya gondrong ke titisane limbat niki karena rebanane Bu Hani niki rebana dari mana? Dari Watu Agung Batu Agung. Siap, karena niki semangat saya sawer dulu monggo nek grup rebanane ya sami-sami nggone nyerobot banter nemu ora ragus kuwi arane optimis. Jenenge wong nyadong rezeki ya memang kudu cepet, kudu semangat, kudu langsung mak brobot. Pinter nggone matur, ora usah repot-repot tapi ditampani. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Wong tua sirah kanggo sikil, sikil kanggo sirah, meme geger adus keringet, banting tulang setengah mati dalam rangka gedekna anak, nyenengna anak. Betul Bu? Anak jaluk apa baik wong tua berusaha mencukupi apa sing dadi kekarepane anak. Jangankan anak wis nang jaba wis gede, wong asih nang kandungan bae ya Allah dipangkani panganan sing sehat sing bervitamin. Bareng patang sasi nang kandutan gawe syukuran ngapati. Bareng wis 7 wulan gari kebak mitung sasi mitoni. Bareng wis kaya iku babaran be modale akeh. Sing babarane normal minimal bapak meneh kudu nyekel duit 5 juta. Apa maneh sing operasi sesar? Orang nganggo BPJS kuwi 23 juta 550 setengah. Mulane duwe anak zaman saiki modale akeh. Betul bareng wis lahir babar ya Allah nangis setitik pe langsung digendong disolawati tak lelo ledung jep meneng aja pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang bagus zaman yen mah lagu nggo nimang-nimang anak lagune apik bok panas ngentak-ngentak siang hari ditembangi tak lelo-lelo ledung tanggane krungu ya melu adem. Jajal lagu zaman saiki apa nasing pas go nimang-nimang anak masa bocah nangis ditembangi gara-gara sebotol minuman. Bocah merem malah mendem. Nek lagu zaman nyen kan isine doa. Tak kadang bisa urip mulya dadi ya manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi ya pendekare bangsa. Bareng bocah wis merem nang gendongan wayahe digletakna nang kasur. Ngene gletakna ngati-ati banget kaya gletakna bom. Ora oleh ana barang sing moni. Bareng wis dilepas astone mamane mundur alon-alon banget. Ben bocah ra tangi maning. Malah gone mundur wain karo kepentut. Melek maning bocahe gendong maning. Sing jenenge anak digedhekna kuwi masyaallah sampai malaikat Jibril ikut turun tangan. Bukan anak gedene sukses, ngilmune sundul langit, gantengnya kayak Gatot Kaca. Lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis kumise jelabet kayak tambang dadung sapi. Tapi kok karo wong tua pada wani, karo wong tua ra gelem bekti, karo wong tua ra gelem hormat. Jare malaikat Jibril, kowe bocah ora pantes manggon nang swarga. Naudzubillahi min. Mulane bayi lahir tanggung jawab wong tua gedene nemen. Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tutbahu anhu yaumas sabihi wa yukhlaqu wa yusamma.
bareng bayi lahir umur 7 dinten berikanlah nama yang baik. Niki sunnah saking Kanjeng Nabi nanggone kitab Riyadhus Shalihin. Jeng Nabi dawuh nanggone hadis, innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh, Abdul Razak Akbar bin Abdul Khaliq, wonten malih Sartini binti Sartono. Bahkan onten tentang keterangan riwayat ketika besok kita bangkit dari masing-masing liang kubur kita, menungso niki akan muncul nama bapane nang jidate kene. Tapi khusus bagi anak sing nasabe jelas. Tapi maaf, bagi anak yang tidak nasabe jelas alias anak lahir dari hubungan di luar nikah, tidak akan muncul nama bapane nang jidate. Karena nopo tidak berhak atas nama nasab maring bapane. Melas ya Bu ya. Padahal sing dosa bapak mamane ya. Tapi kok anak malah sing akhirnya dadi korban arane ben wong tua ke ngerti Bu. Jebule jaga anak lanang, jaga anak wadon zaman saiki pada angele. Lagi dididik agama besi gelem ucul. Apa maning sing ora dididik agama, betul? Leres. Mulane maaf nek anak bocah wadon kok dari hasil hubungan di luar nikah, ketika ngesuk ke bocah wadon pan ijab kabul, maka bapane biologis tidak bisa jadi wali nikah nggo si anak wadon kuwi mau. Soale menawi kok bapane biologis walaupun tesi urip, walaupun wis nikah karo mamane, tapi tetep kan anaknya niku mbiyen metenge pas di luar nikah. Jadi nek bapak biologis kok maksa dadi wali nikah si anak wadon, justru anaknya wadon gone rumah tangga dadi dosa terus, dadi maksiat terus, dadi gawe madorot terus. Mulane nek bocah kok dari hasil hubungan di luar nikah ijab kabul, maka sing dadi wali nikah kue wali hakim. Kenapa bener bisa diterus nanggone urip. Karena nopo pakainya wali hakim. Bayang nang dunya wis repote kayak iku, apa maneng nang akhirat. Naudzubillahi min. Dimana zaman sakniki Bu, nun sewu, bocah-bocah niku malah sing 30 tahun, 40 tahun wedi nikah. Kenapa wedi nikah? Karena menurut Badan Statistik Kependudukan hari ini wong niat untuk menikah niku jarang sangat. Dari 100% orang yang umurnya mapan untuk menikah, sing kepingin nikah niku cuman 10% dari 100% wong mapan nikah. 2025 2026 niki jan merosot drastis. Kenapa kok bocah-bocah umur 30 tahun wis kerja wis mapan hari ini takut menikah? Karena nun sewu sangat isine status story HP media sosial berita teng televisi isine selingkuh tok, isine KDRT tok, isine masalah nyeleweng. Akhirnya sing 30-40 tahun alah mending orang bojo. Soalnya apa? Bojo ke jebule malah mengerikan, medeni. Akhirnya malah isini pada kumpul kebo. Mulanya aja Herman, tingkat pernikahan menurun tapi akeh bayi dibuang nang pinggir dalan, akeh bayi pada dibuang nang alas. Wingi anak kejadian bayi diketemukan karo cleaning service nanggone supermarket nang mall. Ternyata setelah olah TKP CCTV sing buang bayi niku bocah SMP esih 15 tahun hamil di luar nikah. Gue wetenge wis gede pancen, tapi ternyata selama kehamilan gue dibentingi. Oh dibentingi enggak? Di apa ya? Stageni nih. Di stageni di caranya apa? Dikeplek. Di korset. Selain korset apa Miki?
epek. Bahasane apik ya. Yen nembe krungu lho. Biasane yang krungune ya benting, bengking, korset, setagen kayak gue. Yen nembe krungu epek. Nek cara nggen kula epek kuwi ya segedang seepek. Apa? Cara kene gedang serip. Serip. Oh iya, Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Cilacap ngapa, kene juga jarene ngapa. Tapi ngapa ke Tegal karo ngapa ke Cilacap kuwi beda. Nek gedang seepek nang kene serip. Serip ya. Nek epek nang kene benting. Setagen. Oke, ndak masalah. Beda niku kan justru malah akhirnya menyatukan. Dadi ngerti nyong. Epek. Wetenge pas lagi mulai blendung diepeki. Asal kata dari epek. Melakukan tadi diepeki. Diepeki terus niku Bu, tapi pancen ya nang apa wong hamil di luar nikah kok nggone meteng kepenak, babarane juga kepenak. Nah jenengan takon bisane, ayo dibahas bareng-bareng. Ternyata niku si bayi bareng wis diepeki ternyata tetep 9 bulan mungkin ya wis digugur-gugur nang barang ning tetep bareng 9 bulan 10 dina ki bocah 15 tahun SMP gue lagi jalan-jalan nang supermarket nang mall bareng kebelet babaran maring kamar mandi toilet jenenge toilet kamar mandi mall paling kur gede 2 kali 1 meter Bu gue ngentut be suarane mantul ini gantun babaran tanpa alat medis tanpa bantuan tenaga medis bisa babaran normal bayine 3 kilo Bu bareng wis babaran ki bocah bingung akhirnya bayine dibuang nang tong sampah bocahnya waktu niku nganggo celana jeans Bu celana jeans bayang nah nganggo celana jeans dikatoki maning dheweke terus lunga nang CCTV jan kaya ora terjadi apa-apa lah bareng bayine dibuang nang tong sampah cleaning service ngerti kuwi bocah bayi nang tong sampah wis digrumut semut digawa maring puskesmas alah geger rame niku teng daerah nggen kula melu nonton saya melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli tapi kan aku udah ngapusi ceritanya kan asli pertanyaannya iya ya bisa nih wong di luar nikah kok hamile babarane kepenak nggih karena Imam Al-Ghazali maringi pirsa anggere wong kok hamilnya sah menurut agama dan pemerintah maka metenge tok diarani riyadhah tirakat karo Gusti Allah maka ketika babaran mesti ibu rumah tangga sakitnya luar biasa jeneng wong babaran kene wetenge munyel-munyel kene gegere bengkek nemen wis taunya wis pernah nyicipi kudune nek kula sakniki anake tesi urip insyaallah ya sekitar umur setahun wis mulai lagi belajar titah-titah lagi belajar ngoceh sapi turute mengurung rezeki buah-buaran jenenge babar larane ora karu-karuan oh Pak Bansar tak ngerti wong lanang kan durung pernah ngerti dan kula niki biyen niku pas keguguran niku akhirnya kula diinduksi karena bayi niku jane tesih sehat tesih yo nembe-nembe mawon nggone keguguran karena memang jantungnya niku pun boten terdeteksi akhirnya kali dokter kan langsung dikeluarkan akhirnya diinduksi niku dipacu niku sakitnya 2 kali lipate wong babaran normal larane ora karu-karuan bapaknya jawab tapi Dening kepingin maning ya iyalah mulai lagi dijelaskan ya gue wong wadon ketika babaran nikahnya sah menurut agama dan pemerintah kerasa sakit yang luar biasa karena kata Imam Al-Ghazali itu sedang melunturkan dosa-dosa Anda menjadi seorang ibu keren apa keren tepuk tangan dingin
Mulane wong lanang aja pada nyepelek na wong wadon nggih Bu nggih. Oh jenenge wong wadon ku anggar kon nahan larak ki paling pinter, bisa memanage ngontrol rasa sakit ki nembe babaran Pak. Jenengan ki wong lanang urung pernah ngicipi sunat kur nyicipi sunat tok urung ngrasakna haid datang bulan nggih. Jenenge haid datang bulan sedurunge jerawatan, sedawane ya jerawatan, bar ya jerawatan. Mangan ora enak, hormon ora stabil, kepingine arep mangan wong rasane. Kuwi nembe jajal wong lanang kon nyicipi ora samawi dadak babaran. Nyicipi wong wadon haid datang bulan yakin 100% ora kuat. Malah lebih dramatis maning gone acting. Walah gone guling-guling temenanan banget ya. Lah niki seluruh wanita di Indonesia khususnya wonten ing daerah Balapulang mudah-mudahan dadi wanita sing solehah. Sing dimulyakna nang bojone, dimulyakna nang keluarga, dimulyakna nang negara. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Tapi kata Imam Al-Ghazali, bagi perempuan yang hamil di luar nikah babarane kerasa kepenak. Kepenak itu bukan gak kerasa sakit loh ya, yang ngerasakna sakit cuma tidak terlalu. Babarane kepenak niku tanpa bantuan alat medis. Lah zaman sakniki nun sewu babaran nang puskesmas nang klinik baraulih kudu ana rujukan saking dokter. Betul Bu, saking rumah sakit. Lah zaman mien ya Allah wong babaran niku mung direwangi dukun bayi. Mulane zaman mien dukun bayi niku harus wong sing ahli ngibadah. Dukun bayi nek cara Cilacap kok nganti ninggal salat. Dukun bayi kok ora ahli zikir, ora seneng puasa, dongane tambar. Tambar ki ora mandi, ora ampuh. Karena bayangna orang anak dokter rumah sakit atau tanpa alat medis, lah direwangi dukun bayi kok mbabarna anak harus menyelamatkan ibu dan anak. Mien dukun bayi harus wong-wong sing ahli ibadah. Anak wong babarane rada angel mesti dukun bayine terus tawasul. Ya Allah, kene ni sarti nang gone babaran rada angel ya Allah. Tulung ana ki sarti nang gone babaran kanthi lancar tur gangsar Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Aja ngece sampean. Wong mien walaupun gone ndonga arrahmanirrahim. Tapi karena ahli tirakat dadi dongane ampuh. Puasane wong siki karo puasane wong mien beda. Puasane wong mien jan puasa temenanan, tong-tong blang adzan maghrib cuman ngunjuk seteguk air putih, digawa salat maghrib, lebar salat maghrib nembe dahar buka puasa. Menune beda anane jangan lompong yang nganggo jangan lompong. Paling sambel terasi karo goreng gesek. Zaman mien dah siki wong puasa malah geragas. Urung be maghrib panganan kabeh cawis-cawisna. Wong nang omah wis goreng bakwan, esi kepingin fried chicken, batagor, some seseblak-seblake. Wong nang omah wis ana es kelapa muda, esi kepingin maca, boba, es cendol, es campur, seteler-telere. Nggih mboten? Puasa si orang mangan ra ngunjuk ya ora gawe elek, tapi bareng buka puasa balas dendam. Kabeh dilebokna weteng. Padahal bareng tong-tong bleng adzan maghrib cuman ngunjuk seteguk air putih berasane puas kok. Nggih mboten? Niki sing marakna Pak, wong jaman siki dongane ora pati ampuh. Ora kaya mien. Lah mien walaupun rokemin. Ning karena ahli tirakat seneng ibadah, seneng ngucap asmane Gusti Allah, puasane temenanan, ngucap Al-Fatihah, babar, brah. Bayine lahir sehat waras selamat, ibune pun ya selamat, padahal mung didongani Al-Fatihah. Zaman mien ora nana sing arane ngapunten rumah sakit. Dokter ya jarang, bidan langka. Ning mumien pancen ora pasai Pak, mung Al-Fatihah. Ya pancen fasean jenengan Al-Fatihah. Tapi mien walaupun ngucape Al-Fatihah, tapi karena ternyata wonge jujur atine, bersih atine,
akhirnya donga Al-Fatihah mandi. Ngertos mandi mboten? Mujarab ampuh. Nggih. Lah mien babaran kan berbabaran ora terus dijahit. Mung dilepok-lepok natok. Ngerti. Karena mung dilepok-lepok natok ora dijahit, mulane wong biyen lebar babaran bathuke mamane dipilisi nganggo kunir. Betul. Mien dipilisi kunir, unike sing dipilisi kunir bathuke sing garing dalan bayine. Tak ulang. Sing dipilisi kunir bathuke kok sing garing dalan bayine. Karena nyambung gue. Ora nyambung jane, tapi niki lagi aweh ngerti karena wong mien walaupun tidak ada alat medis, tanpa bantuan tenaga medis, babarane pada kepenak soale direwangi dukun bayi. Mung dukun bayi mien karo dukun bayi saiki beda. Lah bocah zaman saiki buah orang dela-dela vaksin, apa ora dela-dela imunisasi. Beda karo mien, babar gower kon langsung koreh dewek-dewek kayak pitik. Nah, zaman siki mboten saged, ora diimunisasi ya bahaya. Anak penyakit macam-macam. Niki lah zamane wis ganti, zamane wis beda. Ayo tetap dikuataken iman takwane ben saestu dohir batin kita diridhoni dirahmati Gusti Allah. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Kembali malih, ternyata arane bocah wadon kok hamil di luar nikah babarane kepenak. Kata Imam Al-Ghazali, karena itu justru azab hukuman saking ngarsane Gusti Allah. Dadi dheweke ora kerasa dadi ibu, ora ana perjuangane sih. Mulane naudzubillah min dzalik akeh wong babaran di luar nikah setelah bayine metu langsung dibuang. Tidak ada rasa iba, tidak ada rasa belas kasih. Orang ana welas asih menjadi seorang ibu karena niku hukuman saking ngarsane Gusti Allah. Naudzubillahi min. Maka memberi nama yang baik karena ngesuk tengah akhirat kita akan dipanggil sesuai dengan namanya dan nama bapaknya. Yang kedua, bayi lahir umur 7 dinten dipotong rambutnya, disembelihkan hewan akikoh. Bayi wadon wedhuse setung nyong direwangi. Jadi ngene ngaji nganti jam 5. Kadar jawab galtok be pelit baleni. Angger bayi wadon akikoh wedhuse bayi wedhus bayine. Bayi wadon akikoh wedhuse setung. Bayi lanang wedhuse. Makanya gue dadi semangat. Ngancine nganti jam 5. Sampai jam 5 Bu Ani. Sing bayari be ora macem-macem. Sing bayari ngucap monggo kersa sekepenaken jenengan kowe. Jenengan ora melu bayari nuntut nganti jam 5. Pancen wong angger sugih bisa bayari malah biasanya ora kaken macem, ora kaken werna. Sing kaken werna ya kuwi sing ora bayari. Ya moga-moga rezekine sing barokah kabeh Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Tek bayi wadon wedhuse setung. Bayi lanang wedhuse kal. Ana sing ngucap jebule wong Islam ke dina-dina slametan terus ya. Kitanan slametan, anake meteng slametan, babaran slametan, meteng maning slametan maning, umahe anyar slametan, bojone anyar slametan terus. Tapi ngapunten ya, akikoh niku bayi lahir kok kita nyembelih wedhus bukan lagi hura-hura, bukan lagi foya-foya, tapi klicire getih wedhus sing disembelih kuwi nggo nebus bocah nang jero pegadaian. Dadi nek ana wong daerah Balapulang Wetan nganti tua kaplak burung diakikoh berarti esi nang jero pegadaian. Aja heran kadang ana wong kok sipate elek nemen mungkin anu durung diakikoh. Salat babar plotas pengajian radoyan wateke ala sipate ala senenge padu pamer pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kaya upil kudanil.
mungkin anu durung diakikoh, anak bocah kok meriangen baik, mungkin durung diakikoh, wis diakikoh kok nakal, berarti karena lingkungan sekitar dan keluargane. Intinya akikoh itu bukan hura-hura, tapi nyembeli hewan akikoh klicire getih niku kanggo seksi wong tuane nebus si anak nang jero pegadaian. Mulane tenang mawon, Islam niku syariate Masya Allah luar biasa. Nek ketika wong tuane bayine lahir kok urung duwe duit nggo tuku wedhus, bocah wis terlanjur gede, wong tuane si melarat, akhirnya anake wis bujang brengosen ping ngisor dhuwur, wis kerja dewek, bisa golek duit dewek, nyambut gawe dewek, bisa kerja dewek, akhirnya tuku wedhus dewek, digawa bali ari ngomahe dewek, disembelih ya ora kaya orang di tangga nemen ya Pak Ustadz sing nyembelih. Nah ki bocah tuku wedhus dewek disembelih nggo mengakikoh awake dewek niku akikohnya sah, akikohnya sah. Soalnya wonten sing matur jarene kowe anggere ora wong tuane ora sah. Sah, Kanjeng Nabi mawon mengakikoh dirinya sendiri. Wong Kanjeng Nabi ditilar sedo ketika Kanjeng Nabi tesi teng kandungan, ditilar sedo ketika Kanjeng Nabi tesi umur 7 tahun kalian seorang ibu, akhirnya Kanjeng Nabi mengakikoh dirinya sendiri. Atau nun sewu si bayi menika lahir, wong tuane wis ngumpulna duit, wis de duit niki, jebule durung diakikoh si anak meninggal dunia. Contoh lagi bocah esi cilik, wong tuane jane wis mampu, ternyata kok si anak meninggal dunia, kok akikohnya tetap dilaksanakan, ya kowe mengakikoh almarhum anaknya, maka kelak di akhirat wong tuane nggone mengakikoh berubah dadi syafaat pitulungan kanggo wong tuane. Allahumma. Sampai-sampai Bu, wong tuane saking ora mampune tapi anaknya lahir lanang, berarti kan jumlahnya akikoh nggone wedhus kali, tapi ternyata wong tuane nembe bisa tuku siji, ketimbang ora bisa ngingu karena bapane ke buruh, akhirnya ke wedhus disembelih dingin, wedhus siji disembelih dingin, lebar nyembelih wedhus akikoh siji, njur nabung maning nggo tuku wedhus sijine maning, alias akikohnya dicicil. Akikohnya di napa? Tekulang. Bayine lahir lanang, berarti kan wedhuse jumlahe kali, wong tuane saking ora duwene kemampuan wong kan dewek-dewek. Nek Pak Abdul Khalik ya mesti putra putri insyaallah pun diakikoh sedanten, tapi jenenge ekonomine wong kan dewek-dewek. Mulane maaf zaman sakniki kena apa kok pemerintah niku awe ngerti nemen duwe anak cukup kalih kon derek kabeh, karena memang duwe anak niku jan modale pirang-pirang, supaya bukan berarti kula panjenengan sedaya niki ditantang ben ora akeh anak akeh rejeki. Soale nek ora akeh rejeki ya duwe anak akeh ora kebagian rejeki, nek wong tuane ora tanggung jawab. Mulane anak bocah pada ndek prinsip jangan punya anak dulu kalau masih miskin. Mandan bener tapi salah. Kenapa bener tapi salah? Bener karena menekan jumlah populasi teng Indonesia supaya penduduk Indonesia tidak meledak. Tak lagi ngertos Indonesia adalah negara terpadat keempat di dunia. Nomor siji teng Cina, nomor lorone mandan kelalen, telu nang India, nomor papat nang Indonesia. Kita niki ranking papat di dunia, wong paling padet sengalam jagat raya negara Indonesia. Lagi nang selesepan bener menungsa kowe. Nang dhuwur kuburan pekelake. Akeh banget menungsane. Dadi nek duwe prinsip jangan punya anak dulu kalau masih miskin, ya mandan bener tapi salah. Salahnya apa? Saya sebagai alumni wong melarat tersinggung. Aku tersinggung sebagai alumni wong melarat. Kula niki anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Biyen hanya untuk bayar SPP sekolah mawon, mama sekula, kakange kula niku kudu buangi damen. Ngertos damen mboten? Jerangi.
jeramine jerami bosok nang sawah sing mambune lecite luar biasa. Hanya untuk bisa sekolah kami bayar SPP kudu kerja dingin nganti muncrat kene. Saya pulang sekolah harus angon wedhus. Wedhus seklo 43 lanang kabeh sing wadon mung aku tok. Tapi aku dudu wedhus aku sing angon. Karo nyangking tremos es lilin hanya untuk supaya tiap harine bisa sekolah anak sangune. Kalau bapak saya dulu kok punya prinsip jangan punya anak dulu kalau masih miskin. Mungkin hari ini kula mboten ceramah nanggone Pak Abdul Khalik karo Bu Hani. Mulane nek ingin menekan jumlah populasi, jumlah penduduk di Indonesia, jangan pakai kalimat jangan punya anak dulu kalau masih miskin, tapi pakai kalimat jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Ngapunten ingkang kathah, nikah niku salah satu syaratnya adalah mapan. Mapan boten namung sekedar finansial, tapi mentale kudu mateng. Lah sing sakniki 30-40 tahun wedi nikah karena isine media sosial selingkuh tok, nyeleweng tok, demenan karo bojone wong. Lah nah film kok judule Ipar Adalah jan ora bermutu banget yakin. Arab Indonesia arep dadi maju ke priwe? Arep dadi Indonesia emas gimana? Tontonan film be Ipar Adalah. Ana sing ngucap, sing penting kan keluargane kula baik-baik saja mumpuni. Iya, tapi secara tidak langsung tontonan film seperti itu mempengaruhi mental, psikis, mempengaruhi kejiwaan. Akhirnya setelah nonton sing tadinya apik-apik baik, overthinking, punya kekhawatiran berlebih, akhirnya mikir jangan-jangan adine nyong maring bojone nyong kaya iki. Mulane non sewu sing 30 tahun 40 tahun wis kerja, wis cukup umur takut menikah, sing 11 tahun cah SD agi geminjal-geminjale. Lah iya bocah cilik SD pacaran ngundangi ayah karo bunda. Pamite maring sekolah, jebule nglayep, pacaran, bonceng-boncengan, ngetapel kayak ransel, lengket kayak permen karet. Nang omah jilbaban, jebule angger bali sekolah wala, roke nganti tekan dhuwur pupu. Sing belekan buri nyerempet silit buri, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Numpak motor kok metatak. Dadi SMS maaf silit yang meletek separo. Bapak mamane lah ketimbang anake nyong pacaran malah gawe maksiat dosa, mending tak nikahna. Lah 10 tahun 15 tahun dinikahna, lulus SMP nikah. Jangankan ngurus rumah tangga, ngurus awake dewek berabet cus. Ana sing jawab maning deneng biyen 13 tahun rapi tekan saprene keluargane baik-baik saja malah anake sukses-sukses. Hello duren-duren roti-roti biyen ya biyen saiki ya saiki biyen 13 tahun rapi karena kawit umur 5 tahun wis biasa nang pawon, kawit umur 5 tahun wis biasa momong adine. Setelah 13 tahun mentalnya mengikuti keadaan, akhirnya 13 tahun zamannya wis dewasa. Menurut Badan Statistik Kependudukan hari ini tahun 2026 bocah umur 30 tahun belum disebut dewasa tapi masih kategori remaja. Kebetulan saya kelahiran 95, tahun ini 2026 saya masih 30 tahun, berarti walaupun wis rapi aku masih remaja. Ning remaja sing mari ngendi-endi sangune fresh care, minyak kayu putih, tolak angin, balsem, minyak kampak karo minyak tawon. Dadi kejudule remaja jompo. Lah iya, 30 tahun zaman saya ki durung dewasa. Kenapa? Jangankan bocah 40 tahun, saiki gadis-gadis umur 30 tahun be orang ngerti dikencur di Laos. Ora bisa beda kena.
Kenapa? Karena sudah dimanjakan zaman. Ora bisa masak, ora ngerti jahe karo laos ora masalah. Sing penting ana bumbu racik. Ana roiko karo masak kok. Ora bisa masak be ora wedi karo mertuane nek mien kan wedi nemen, Bu. Ora bisa kerja, ora bisa nyambut gawe, ora bisa ngurus rumah, izin karo mertua. Lah saiki tangiawana ora masalah. Urung masak jura ora masalah. Mergane napa bisa GoFood, Shopee Food, Siput. Gampang, tinggal nutul. Nutul apa? Nutul HP, masak, nutul, liwet, nutul, nyetrika, nyapu, tangi turu, mapan turu, nutul HP. Dimanjakan oleh zaman sehingga hari ini bocah 30 tahun belum bisa disebut dewasa, ternyata masih remaja. Maka pernikahan dini zaman sakniki ora kaya mien. Mien 13 tahun 15 tahun nikah wajar karena wis biasa nyambut gawe. Hari ini mboten saged. Mulane kena apa? Kula panjenengan sedaya oleh pemerintah dianjurkan cukup 2 anak. Tapi walaupun cukup 2 anak, pakai kalimatnya jangan punya anak dulu kalau masih miskin. Salah. Dikirane sing duwe rejeki wong sugih tok. Dumeh kepingine duwe anak niku wong tuane bisa mencukupi fasilitas, wong tuane kudu sugih. Apakah rezeki niku hanya wong sugih? Mboten. Jangankan wong miskin, kewan kejatah rezeki karo Gusti Allah. Nyatane bapak ibu sing sugih, bapane pengusaha, mamane bidan, dunyane akeh, rumah mewah, bisa memfasilitasi anak sekolah, mapan, les kabeh dibayari. Tapi ngapunten puluhan tahun nikah durung diparingi anak. Berarti sing sugih pun urung kejatah rezeki anak. Tapi si miskin si melarat maaf balangi sempak tok meteng. Sempak ana isine, sempak ana isine. Niki kan nggih perbandingan. Nyebut secara rada kasar. Sing sugih mawon sudah mampu untuk mencukupi kebutuhan anak durung diparingi rezeki anak. Tapi si miskin si melarat dibalangi sempak tok meteng. Apa ora rezeki? Rezeki. Sing melarat ya kejatah rezeki. Nyatane zaman mien anake wong melarat kok bisa sukses sugih mergo wong tua zaman mien sekali duwe anak tanggung jawab. Walaupun nganti diutang-utang nah sing penting anak sekolah karo ngaji zaman biyen. Mulane sing dimaksud hari ini ingin menekan jumlah populasi anak, maka nggone ngucap jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Ya nembe bener. Mulane soalnya jenenge duwe anak niku tanggung jawabnya gede. Anak lanang be wedhuse nggone akikah jumlahe kalih. Sampai-sampai ngapunten jenengan ana sing ngucap mumpuni jan nyongke isin arep pengakikah anak kok wedhuse rada cilik. Ya kepimen ya mbok kan diomong karo tanggane. Pancen iya lambene tangga kuwi jan pedese luar biasa. Banyak kayak knalpot bocor. Anak apa be mesti diomong. Jenenge tangga. Saya punya solusi. Hari ini kalau jenengan kok tuku wedhus nggo akikah, wedhuse rada cilik, digawe maring pesantren bae ora apa-apa. Maring pesantren pasrahna karo Pak Kiai. Pak Kiai niki kula nitip wedhus nang pesantren. Ora kon mondok ora. Ning niki nun sewu wedhuse supaya dipun sembelih nggo akikah anake kula. Niki namanya binti ini. Biasanya nang pesantren malah karo diqurani barang. Caca santri pada Quranan mangkon njur tawasul, akhirnya dagingnya mangke dimasak terus didahar karo bocah-bocah santri. Apa sah? Ya sah. Sah-sah naon sing penting disembelih, dimasak, dibagikaken karo tangga lingkungan. Tapi kok nun sewu wedhus cilik jenengan tesi isin, jenengan ndek jawaban karo masyarakat sing lambe-lambe branyak. Bu, pancen wedhus nyong cilik, tapi wedhus nyong ki insyaallah memenuhi syarat untuk go akikah. Syaratnya adalah sehat tanpa cacat, cukup umur alias wis poel.
Poel cara kene apa? What? Pupak kok. Sehat tanpa cacat cukup umur alias wis pupak. Niku wis memenuhi syarat go akikah utawi go kurban. Soale non sewu sanget. Umpamane kok ana sing takon malih, angger wedhus wadon pimen gue wong anu luwih murah. Boleh wedhus wadon go akikah, tapi syaratnya tambah. Syarat wedhus wadon go akikah gue sehat tanpa cacat cukup umur alias wis pupak dan tidak lagi meteng, tidak lagi menyusui. Agar meteng, agar nyusoni, agar meteng. Lah untuk niteni wedhus meteng apa orane kan rada angel Bu. Kan bisa takon, iya tapi kan takonnya aneh. Kul, tak dalang jan wedhus jenengan bahenol banget ya. Yang takon ki wedhus sampean kira-kira lagi meteng apa ora ya? Kan bakule bingung nih jawab pimen ya Bu. Sepisan nyong kan dudu lanangane. Ning kanan jenengan takon ya nyong berusaha ya saya ngerti nih nyong sepisan ke nyong sing angon juga nyong sing duweni wedhus insyaallah ke wedhus agi ora meteng 70% lah bisa nih sampean ngerti sepisan wedhus lanang karo wedhus wadon tak pisah kandange berarti kayak nang pesantren oh. Yang kedua nyong durung pernah weruh ke wedhus ditumpaki. Yang ketiga nyong urung pernah weruh ki wedhus mlukok ngidam ya ora. Wedhus meteng mlukok ora Bu. Kayak nganggar wedhus ya meteng ya mandan mirip ya Bu ya. Mambu sabun pe mlukok mangan sego ora doyan. Ya Allah, wedhuse ketek pisah lanang karo wadon insyaallah sekang praupane ya ora meteng ya 70% lah. Ya wis Kul, nyong percaya akhirnya bareng jual belinya sah, wedhuse digawa balik ngomah, pas disembelih nang omah nggo akikah, dibelek wetenge ana cempene. Apa hukumnya akikahnya? Akikahnya tetap sah. Kenapa akikahnya tetap sah? Karena dapat rukhsah. Dapat keringanannya kan wis takon jare wedhus lanang wedhus wadon dipisah ora ditumpaki barang terus wedhusnya orang melukok kang praupane ora katon agi-agi meteng tapi tetep ana wedhuse dadi akhire anak-anak cempene maka tetap akikahnya sah. Cuma dari kejadian kasus ini wong akikah utawa kurban lebih dianjurkan yang pakai jenis kelamin lanang. Sampai akikah Bu ya Allah jenengan sedaya wong tua kudu tanggung jawab karena bocah kok durung diakikah masih nang jero pegadaian. Moga-moga Bapak Abdul Khalik dan kita semua bisa dadi wong tua sing tanggung jawab dados wong tua sing teladan ben bisa nglindungi lan ngayomi putra putrine Allahumma amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. Saran Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin.
Rasulullah Sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Orang mawi diperintah ana sholawat langsung ditabuh. Ya kayak iki pancen. Wis disawer ya kudu pengertian. Lur, disawer ora ditabuh namanya makan gaji buta. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Akikoh yang pun dibahas karena sedurunge di akikoh sedurunge di akikoh, sedurunge disunat akikoh dingin supaya nopo si anak niki bener-bener gone ngaji dadi pinter, kelakuannya ya apik, serawung karo keluarga, karo masyarakat, karo kanca ya ditresnani sebab isti akikoh. Bareng khitan niku khamsun minal fitrati. Anu niki ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya mung takon tok nyong memastikan. Khamsun minal fitrati, sunnah kebersihane Kanjeng Nabi niku wonten gangsal perkawis. Pertama al khitanu, berkhitan. Yang kedua memotong bulu kemaluan, maaf nun sewu. Yang ketiga memotong bulu kumis. Yang keempat memotong kuku. Dan yang kelima memotong bulu ketiak alias bulu kelek. Kok nganti wulu-wulu seperti itu harus disucikan? Nggih, minimal 40 dina sepisan. Ya Allah Bu, angger kok nganti 40 dina liwat urung dipotong, ya Allah, go jago ngangel. Rungkut cara kene apa? Apa? Rungsep. Rungsep bin semrawut. Ya. Orang mung rungkut, orang mung semrawut. Nanti 40 dina kok durung dibersih niku wulu-wulu tawi kuku, biasa nenggo manggon setan karo jin. Jebule setan niku paling seneng manggon nang daerah-daerah sing rungsep, rungkut, reged, semrawut. Setan paling seneng kowe manggon nang daerah-daerah kono. Mulane setiap 40 dina isti bersih. Sedangkan khitan menika wau adalah memotong kulit kulup. Tahu kulit kulup? Kulit apa kayak? Kodisit kita ngerti ya. Sedurunge dijelasna. Biyen menungsa ingkang pertama kali nglampahi khitan niku Nabi Ibrahim alaihis. Ora kaya zaman seniki gampang khitan, mangkat dari nggone Pak Mantri malah kari milih arep nganggo laser apa nganggo pemes apa sing model ukir Jepara. Ukir Jepara kan ben rada unik, ben ora bedani, ben ora ketuker karo nggone batire. Keri milih arep sing nganggo modern apa tradisional, malah sakniki wonten sing maaf ya khusus untuk anak-anak yang keterbelakangan mental, berkebutuhan khusus niku wonten sing namanya sunat hipnotis. Karena ngapunten nggih, tapi nek sing lare berkebutuhan khusus, nek bocah normal ya ora usah mawi dihipnotis. Nek nangis kepimen, nek mboten nonton fobia, mboten nonton ketakutan berlebih, ya sing normal mawon. Paling sing dibius niku nggon daerah apa niki jenenge? Ya manuke kayak gue. Daerah manuke sing dibius kayak gue. Iki bahasane dadi kasar nemen ya. Lah Nabi Ibrahim alaihissalam niku nglampahi khitan. Sit, kudune ngadeg berarti ge mike ya, ngoten. Ora kena-kena nggo ngaso sedelat kayak ya Bu ya. Kudu karo ngadeg ben ora nganging-nganging mike jan. Ngerjani tukang ceramah angger kayak iki. Wis ora apa-apa lah sing ikhlas, Bu.
Nabi Ibrahim Nabi jajal Mas volumenya diilangaken alih diilangaken dikecilkan volumenya dikecilkan mandan atus sedikit kabeh ya aku ora krungu Bu Nabi Ibrahim alaihi salam adalah manusia pertama sing lakoni khitan. Gara-garane Nabi Ibrahim alaihi salam umur 36 tahun nikah pertama kali karo Siti Saroh. Siti Saroh kuwi dari suku Babilonia. Walah terkenal nek wong wadon Babilonia niku wayune luar biasa. Gede dhuwur, irunge mbangir, kulite putih, irunge mincis, mripate belalak sampai bola matane warnane biru. Nek nang kene kan bola matane ibu-ibu ijo weruh duit. Babilonia biru. Wayu banget Pak. Walah hidupe lentik-lentik Siti Saroh. Dadi Siti Saroh dinikah kalau Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim usianya 36 tahun. Tapi bareng wis nikah puluhan tahun Siti Saroh durung hamil. Kalau tanggane ngrasani kabeh, ih, ulang tahun bocor meteng-meteng. Ketarake Nabi Ibrahim lanange ora urip. Lambe-lambe kowe jebule ya, Bu. Lambe mbranyak ora mung jaman sikit tok. Zamane Nabi ana wong lambe mbranyak. Ulang tahun bocor meteng-meteng, ketarake sing lanang ora urip. Sing lanang ora urip ya Allah. Janjane Siti Saroh ya atine kuat-kuat mawon karena Siti Saroh wis dhewe yang ngerti karo bojo lanang. Mak, ki durung diparingi rezeki anak. Mungkin Gusti Allah pancen durung maringi, ora apa-apa ora masalah. Tapi Siti Saroh lama-kelamaan akhirnya ngucap karo Nabi Ibrahim, Pak, bukannya aku ki ora sabar. Nanging kok mungkin Gusti Allah nggone aweh mai anak karo dhewek ora sekang rahime kula. Mungkin saking rahime wong wadon liyane. Mulane mana tak persilana sampean bojo maning. Nabi Ibrahim ya mandan seneng. Temenan apa punya kon bojo maning nggih? Iya temenanan, tapi ana syarate. Ana syarate? Iya ana syarate. Syarate bapane boleh bojo maning, tapi wong wadon sing arepan dibojo karo sampean nyong sing milih. Walah, langka wong wadon model kayak gue. Jadi Siti Saroh membolehkan Nabi Ibrahim untuk menikah lagi karena durung duwe anak. Tapi syaratnya sing golet bojo kedua adalah istri pertama ya guys Siti Saroh. Sing digolet nggo bojo kedua ora Bu Hani, ora Yu Sartina, ora Yu Iroh. Ternyata sing dipilih karo Siti Saroh pembantune dewek. Asisten rumah tangga namanya Siti Hajar dari suku Afrika ireng guys. Memang ireng kulitnya Siti Hajar beda karo Siti Saroh, tapi jangan salah Siti Hajar niku ireng senajan ireng tapi ayu. Ayune niku karena memang sampai Siti Saroh wong wadon majikan jatuh cinta karo kelakuan adabe Siti Hajar. Akhirnya dipilihlah oleh Siti Saroh untuk dijadikan istri kedua Nabi Ibrahim. Bareng dinikah ternyata Siti Hajar orang meteng-meteng juga. Akhirnya tanggane ngucapaning beneran ora urip gue. Ning akhirnya satu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam ngimpi. Nabi Ibrahim ngimpi teng jero impenane Nabi Ibrahim alaihissalam. Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam diutus karo Gusti Allah supaya khitan. Akhirnya temenanan bareng setelah ngimpine selesai si Nabi Ibrahim pamit karo bojo pertama Siti Saroh panglakoni khitan. Siti Saroh dingendikani Nabi Ibrahim begini, Biung anu mamane kinyong kok mau bengi ngimpi insyaallah ke impen saking ngarsane Allah aku diperintah karo Gusti Allah kon lakoni khitan. Khitan siapa Pak? Khitan kue ngetok kulit kulup. Dadi merga kulit kulupku ki ana kotorane, ana najise. Dadi kulit kulupe aku kudu dibersihkan dengan cara dipotong utawi dibelek. Nah tapi Siti Saroh tanya malih, lah kulit kulup si kulit apa Pak? Ternyata Siti Saroh orang ngerti. Nyontek takon karo sampean, Bu, assalamualaikum. Ibune ngertos kulit kulup?
Mboten, wah repot denger iki. Ya wis, karena orang ngerti tak kowe ngerti ya. Kulit kulup itu adalah kulit kulup. Cara kenapa? Ikut kemana? Ke sini. Ikut ke sini dan ke sana. Oh, jadi cara wong Tegal kulit kulup niku kulit ikut. Kelo nek maaf ya nek ibu-ibu walaupun urung pernah ndelok gone bojo lanang. Kan durung pernah jenengan weruh kulit kulupe suamine jenengan. Wis diketoke mbiyen. Tapi nek sing duwe anak lanang, bayi lanang biasanya ngertos. Mandan jelantir setitik kae lah. Ya semoga kuwi lah kulit ikut cara kene ya. Lah Nabi Ibrahim jelas Bu, kulit kulup itu adalah kulit ikut. Takon maning kulit ikut kulit apa? Wis Bu, kulit ikut ki kulit kulupe kuncup pucuk ke wong lanang. Oh, arep diketok. Oh, aja Pak. Tek kowe ngerti aja Pak. Kuwi barang siji-siji nek kopan diketok jajal. Lagi bojone loro bedurung-durung duwe anak malah diketok. Aja Pak aja. Nek diketok nyong sing wudu Pak. Ge, ora tak ketok kabeh. Tak lewi. Kelah. Sebelum suami istri memang harus musyawarah, tapi Siti Saron itu tetap dereng lah, tetap tidak menghendaki dan tidak mengizinkan suaminya untuk khitan. Tapi karena wis perintah Gusti Allah tanpa sepengetahuan Siti Saron diam-diam Nabi Ibrahim goleti gaman. Jebule gamane wis dumpetna kabeh nang Siti Saron. Gunting, peso, lading, apa maning? Gunting rumput wis pokoknya dumpetna kabeh. Tapi bareng Siti Saroh lengah Nabi Ibrahim geragapi longan. Ngertos longan ora? Ngisor amben bareng grogok longan nemune kampak. Ngerti kampak? Cara kene apa? Sami kampak nemune kampak. Lho sing akhire diam-diam Nabi Ibrahim langsung maring alas maring hutan. Nang tengah hutan kowe weruh ana watu gede. Bareng meriksani watu gede Nabi Ibrahim menaik watu gede ketapel. Bareng tekan nang sanduring watu gede, maaf nun sewu mandan vulgar. Manuk cucak krawone Nabi Ibrahim langsung dipundhut, dilandes nang dur watu maklawer. Oke. Jenengan rasa karo bayangna. Ki diriwayatna Nabi Ibrahim nikah karo Siti Hajar istri kedua niku sekitar umur 80 tahun. Nikah karo Siti Hajar. Tapi bareng wis nikah karo Siti Hajar kan tetep durung-durung diparingi anak. Dan keterangannya jarene Nabi Ibrahim nglakoni khitan niku sekitar 86 tahun setelah pernikahan kedua. Dadi nek klawer ya wajar. 86 tahun guys, maklawer. Terus mundut kampak, akhirnya Nabi Ibrahim langsung ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Des pendelo. Terus copot helmnya Nabi Ibrahim. Tanpa dibius bu nganggo kampak. Lebar wis pendelo copot helmnya Nabi Ibrahim niku njumbul-njumbul karo tulung-tulung iya. Allah. Ngelarat temen iya Allah ini karena jumbul lah ya mestinya sakitnya luar biasa bu tanpa bius nganggo kampak maning makdek iya Allah tapi karena wis ngucap bismillah Gusti Allah nggih nyekseni akhirnya Gusti Allah ngutus malaikat Jibril mandap teng bumi ken ngobati Nabi Ibrahim. Bareng diobati kali Nabi Ibrahim. Lah ceritane merinding nyong merinding. Nabi Ibrahim dirawuhi karo malaikat Jibril langsung diobati kowe karo malaikat Jibril. Atas ridhone Gusti Allah Nabi Ibrahim langsung mantun
sembuh. Barang sembuh langsung kondur teng dalem tanpa pikir panjang, bengi langsung jajal. Oke. Ki cerita asli ke Bu, jak ora ditambah ora dilewi. Mung cuma penyampaiannya kanggo bahasane kita wong Tegal kayak gue. Bareng bengine dijajal direyen. Tapi maaf ya ngapunten kenang keterang. Bareng direyen jajal pertama ora karo istri pertama tapi karo istri nom. Karo istri kedua bareng dijajal Siti Hajar kaget. Karena kaget takon Pak, ki dene ora kaya biasane ya. Kayak nyong biasane nek acara khitanan mandan jarang cerita asli khitan. Soalnya apa? Mesti jarang pikirannya mana-mana. Tapi nabi men maning Siti Hajar ya takon, deneng ora kayak biasane, deneng rasanya kayak magelis kayak gue ya Pak ya. Akhirnya Nabi Ibrahim awe ngerti, oh ya Allah, nyong klalen durung awe ngerti, saking senengnya bentuk anyar. Dadi ora wae ngerti karo sampean. Ki ya, bisane sampean kerasa magelis, nyong jaran wis nglakoni khitan. Oh, wis nglakoni khitan. Heeh. Lah khitan siapa, Pak? Khitan kuwi ngetok kulit kulup. Dadi kulit ikut sing kotor kae wis tak ketok. Mulane sampean dadi kerasa magelis. Lah tujuannya khitan ternyata membersihkan najis dan kotoran lan supaya nggone salat karena wis ilang sekang bersih dadi salate dadi sah. Karena nggone nglakoni salat wis bersih kabeh sak badan. Kayak gue, oh ya. Dadi tujuane khitan gue sepisan ben bersih sekang najis, yang kedua salate ben ditampak, yang ketiga ben magelis. Beberapa bulan kemudian betul Bu, Siti Hajar istri kedua terus hamil. Alhamdulillah. Mbabaraken lare bayi namane Nabi Ismail alaihis. Terus kepripun nasib istri pertama? Tenang, Gusti Allah Maha Adil. Siti Saroke wadon wong estri wanita sing luar biasa sabar. Bareng Nabi Ibrahim usia 100 tahun, Siti Saroh bisa hamil juga. Bayangkan, Nabi Ibrahim nikahi Siti Hajar bojo kedua niku sekitar umur 80 tahun. Tapi khitane ketika Nabi Ibrahim sekitar 86 tahun. Tapi Siti Saroh bisa hamil ketika Nabi Ibrahim 100 tahun. Berarti wekdal niku Siti Saroh pun enggak muda lagi. Sempat wekdal niku teng keterangan riwayat sempat Siti Saroh niku ngucap, ya Allah, nyongke wong wadon wis tua. Nyoya seneng diparingi keturunan anak. Tapi apakah nyong bisa mampu? Ternyata temenan. Buah hasil saking sabar Siti Saroh melahirkan seorang bayi jaler lanang juga namanya Nabi Ishak alaihis salam. Niku khitan. Dadi tujuane khitan pertama ben ilang najise, yang kedua ben sah salate, sing ketelu ben ngapa? Makles. Makles aja eling-eling. Loro baik gue mau tujuannya bener pada salah paham. Maka alhamdulillah adik saya Ananda Akbar ya? Abdur Razak Akbar sudah dikhitankan. Mudah-mudahan saya itu Ananda Akbar dados lare ingkang soleh, dados lare ingkang min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, ahli solate, seneng maca Quran, pikantuk syafaate Quran. Allahumma amin. Setengah papat lewat guys, nyong mau munggah jam loro persis teng jam loro siki setengah papat ngajine wis karo tengah jam sejam 30 menit guys. Berarti insyaallah pun cukup nggih? Dereng sing nyukupna Gusti Allah, sing ngasih rasa durung cukup nanggap dewek. Takon karo Bu Hani sing wis ngundang kula alhamdulillah. Matur nuwun sangat lho ibu-ibu jenengan kersa rawuh wonten hajate Pak Abdul Khalik. Kula mawon sebagai tamu undangan rasa seneng marem. Berarti tandane Pak Abdul Khalik kalian Ibu Hani disenengi karo masyarakat sehingga sing rawuh kate luar biasa. Tepuk tangan dingin. Karena maaf ya, niki kula wis ceramah pun kawit mbiyen. Kula niteni
walaupun ngundang kiai terkenal tapi kok sing duwe omah kowe wong ora pernah serambung, ora apik karo tanggane, ora mungkin sing rawuh niku kathah. Niku saestu. Niki tergantung saibul hajate, sesuai amal perbuatan. Dan niki acara hajatan bukan acara pengajian umum kepanitiaan sing kaya nang masjid-masjid, Bu. Dan niki hajat pribadi sing rawuh niku luar biasa. Tandane Pak Abdul Khalik tiang saya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Pak Abdul Khalik kalian Ibu Hani sakeluargipun paringi sehat panjang umur, rezeki sing barokah, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Kita ditetapkan imane, ditetapkan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, memberikan manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kate husnal khotimah. Amin Allahumma. Doa sekedap diimami kalian panjenenganipun Al Ustad Nuridin Maksum kagem amberkahi doa kalau tetap menderek mengaminkan mboten saged Pak Yai tak ngalah barokah kali panjenengan. Monggo pinarak wonten mriki Kiai sumangga doa samake dipun imami kalian akhirul kiram Al Ustad Nuridin Maksum. Saking kawula Pak Abdul Khalik matur nuwun, Ibu Ani matur nuwun sangat lan sedaya panjenengan sabi doa mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usiqwana bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Taqabbalallahu minkum.